Woro-woro iku disampaikan pihak manajemen nang wayah ngaso babak pertama pas Persebaya Surabaya jamu Dewa United nang laga terakhir Liga 1 musim 2022-2023 di Stadion Gelora Joko Samudra Gresik. Pihak manajemen Persebaya ndudokno tulisan sing gambare pemain umur 24 tahun iku. Pelatih Persebaya Surabaya Aji Santoso ngomong, balike pemain kelahiran Brasil iki nambah kekuatan time. Bruno iki pemain sing duwe skill apik, ambek wis ngerti cara maine Persebaya karo wis kenal kompetisi nang Indonesia. Dadi dheke gak mbutuhno waktu gawe adaptasi. Saliyane Bruno, Aji yo ngaku wis nyepakno skema ambek target sing ditentokno manajemen. Capete pelatih Arema FC iki yo ngomong, nek njupuk pemain anyar wis 80-90%. Salah sijine Bruno Moreira. Sadurunge balik main nang Persebaya Surabaya, winger sing tau mbela Persebaya musim 2022-2023 iki sempat main sak musim nang klub Nikifolos sing main ndok Liga 2 Yunani. Nanda Andrianta, CTV.